Lah nek dalan iki negara, Kak, dalan iki. Ya iya, masih negara Lah lah. iya negara. Masih negara kenale rusak iki. Eh, negara bener, negara piye? Petingine kok rene ae petingine. Petingine parani. Parani kok rene petingine. Bang soalnya lewat. Faktor. Ayo pasang. Pasang, pasang. Kabeh iki kesepakatan kabeh, urusan dhewe. Oh, gak ono bantuan ke desa, Pak, iki jalan. Nah, betul percaya, Pak. Iki wong pira wae, Pak, isan, Pak. Kabeh tak kon rene. Jol kabeh. Wingi ini, Pak. Niki nyuwun sewu, kula mboten berpihak mriki, mboten berpihak mriki nggih. Nggih. Seandainya nak lewat sini tapi pihak tambang tanggung jawab terus Oh, sampun wis gak iso, Pak, gak iso. Ora kena percaya, Wis gak pisan pondo, Pak, jalan iki, Pak. Ini, Pak. Wis gak sekali dua kali. Pon iki. Ojo rasa ngono. Oke, darani nyolong ku salah, nyolong nggone sapa? Nyolong maksudnya. Iki darani nyolong ngono ora darani. Ora nyolong, warga kene gak nyolong. Awake dhewe ora nyolong. Wong kene warga ape tekan sak lho. Enggak usah, enggak usah. Karena motor ana wong lho. Semangat, semangat. Alhamdulillah wargane baik. Assalamualaikum warahmatullahi. Ada Ibu? Nih. Kelanjutan nanti panjenengan tak kasih kesempatan dengan penambahnya. Tuntutan warga itu simpel, Mas. Intinya itu mobil tambang, truk tambang sama alat berat itu tidak boleh lewat jalan umum itu. Intinya itu aja. Masyarakat nggak nuntut lain-lain. Ya, karena kan jalannya rusak, terus sering jadi kecelakaan. Terus ketika hujan itu lumpurnya sampai dampak berkilo-kilometer, Mas. Lumpurnya tambang itu. Kemarin ya sempat terjadi ketegangan itu, Mas, ya. Iya, benar. Kondisi gimana waktu itu, Mas? Kondisi di situ sempat tegang sekali karena pihak tambang itu menantang pihak desa Sumberagung, suruh datangkan seluruh warga Sumberagung ke sini, saya hadapin Jimun. Dia bilang gitu, saya langsung konfirmasi ke warga saya. Ya, kalau warga ya sempat tidak terpancing ya, Mas, ya. Kalau warga tidak terpancing, kalau pihak tambang terpancing. Menurut saya nambang itu bukan untuk saya pribadi, mungkinlah 80% untuk saya, tapi yang 20% untuk desa. Ada kegiatan apapun selalu saya support. Selalu saya bantu semampu saya. Dari Karang Taruna, dari pengajian umum, semuanya saya bantu. Roan apapun saya bantu. Bahkan Sumber Agung pun ada roan jalan, saya di Bidur pun ada. Saya bantu, saya kasih waktu yang nanganin masih Mas Haki. Nah, ini wau digawe dawa nggih dawa, digawe cendhek cendhek. Nah, iso dimusyawarahno sing apik-apik, wong iku nggih jalan umum, jalan kabupaten. Kecuali jalan desa yang berhak desa. Jadi kabupaten, jalan kabupaten siapapun kan boleh melintasi. Ngoten. Jalan kabupaten nggih. Akses jalan terkait masalah tambang untuk armadanya dan alat beratnya tidak boleh dilalui. Nggih. Dan warga boleh beroperasi tambang dengan catatan mau lewat motor motor, tapi yang pasti boten lewat jalan itu. Nggih. Nggih, mekaten kan.